Ayo dan tiga yang ke Semar Mulyo campur Sarine Masis koordinatore Oke gas, oke gas MC Oke gas, oke gas Munggah, munggah Oke gas, oke gas Neng pucuk gunung Oke gas, oke gas Wordur Piang Oke gas, oke gas Indonesia so. Spesial Mbak Wiwin Widayati Bahasa
Iki pupung panjenenganipun Mas Demang kula cokane kepareng berkahi to bablaske kalulut. Oke. Podho barange Mas. Okay. Siap. Iki dindake sik ya. Wong ayu, langenane playere wong ayu. Oh, senengane wong ayu. Iya. Oke, wong ayu. Oke. Masukin Dek Tuti. Barang sempet. Bokel, guk, guk, bokel, guk, guk,
penggemar Semar Boyo sejati. Bolo cokek yo nyawen. Boyo kosing alon-alon. Ayo ngebut wae lho Pakde Demang. Barang sampun pepanggihan nyatane jur lulu batine yo yo iki pupung panjenengane pun Mas Demang kula cokeknya kepareng berkait to bablas ke kalulut. Oke. Podho barange Mas. Okay. Siap. Heh. Iki tindake sik ya. Wong ayu, langenane playere wong ayu. Oh, senengane wong ayu. Ayo. Oke, wong ayu. Oke. Masukin Dek Tuti. Barang sampun. Semar Boyo
spesial keluarga besar kami. Thank you.
joget. Pak Pangat mana ya? Monggo Bapak Sarman, Bapak Warsito, Mas Imam. Ngawi bergoyang, Pak Haji Sugiono monggo. Thank you.
wong ayu kaya riku cedro cedro ning atiku jaman biyen biyene aku katon apa saiki ning aku iki katon apa. Hati,
sewati tak takoni yopong siji hati panu pungku aku pengen ketemu. Ayo mas pirang tahun anggonku golei seperti jurung bisa nemoni ayo monggo udah mau pulang ini. Sakinah mawaddah warahmah bersama keluarga Pak Haji Sugiono subur makmur jibar jibur. Terima kasih Semar Mulyo, cawur sarinya mantep ini.
pensiunan keluarga besar kami. Oh,
silakan joget. Pak Pangat mana ya? Monggo Bapak Sarman, Bapak Warsito, Mas Imam. Kami bergoyang, Pak Haji Sugiono monggo. Thank you.
opo saiki ning aku iki katon opo. Aku pengen ketemu. Ayo mas,
pulang ini. Ayo. Wis tak coba Sugiono, Subur Makmur, Jibar Jibur. Terima kasih Semar Mulyo, campur sarinya mantep ini.